teh. Pledingno kene lho. Dilak are. Sumpet ana ya. Toto, dokno to. Anu dokno. Apa ya? Tak nggih drone alami kok iki. Drone alami. Drone si bolang yo ngene iki lho, Lur. Teng asap, Bro. Teng asap. Ya Allah, ya Allah. Drone si bolang. Anek apa wi? Anu panas. Masa Panas. Drone si bolang iki. teng asap. Anu, ndak sedeng kartune SD. Soal bocah. Pindah. Memori ya, biasa ya, internal ya. Iki sik borot kabeh kok ngene iki lara waktu. Ya lho iki sik Mungkin ndak tak play. Lemah Tak iki. play. Yo kowe nek yo kowe. Lah kebane cerita ora ngengeh. Kae. Ngengeh kae sumpete. Lagi mung sik kebon ini lho. Lagi sumpet ngarep. Ndi cagakmu? Kecagakku sembuh parane. Kok dol e? Yo, Nang omah. Kawawan jupuk nang kamar ngene. Sak duran gek buka iki. pasah iki aduran pasah. Sing sampe jeleput. Sing sampe mumbul dur sampe nang piak. Ngijoli. Sampe diseneni wong Jedinge urung dijoli kok. Urip lho. Iki lho jenenge arbol. Mawut kuwi kok. Ayo Kek, tekanane Mas. Akhirnya kowe iki. Nah nyumet ya. Mingko ngono jenenge bom prambon. Karo wis ana lho. Sama Ya sing ngidel Pak Heru kok sing tekan nyemet. tumpak ono. Wong ngene ta. Kayak apa? WA-an. Nyumet karo anu, kupinge dipuwiting. Ngene lho, Cok. Bareng ngene. Terus mek cis ngono. Ya kok delok apa turun ning YouTube? Kang delok apa ora? YouTube. Delok. Loh, videomu ki sik delikno, Cok, sampai kok Sam kirimne lho. Lah iya. kowe iki tambah sing video kae mengke aja sampai ro wong. Ora ngomong. Yo, katune. Iki kok disumet bocah-bocah kabeh mburi kene ya. Delok azab ta. Mburi azab. Ki dituwi cici. Pas kurang rono lho, yo. Pas jeler seranu lho ya. Kurang rejok rono. Oh yo piye? Iki kira ditukari wong iki. Ditukari. Wong iki Pak Neges kok sing ngakon ngapun. Banyune. Banyu bro. Kayak timbul. Ora biasa angine lho kok timbul. Nah, proses lho iki. Kalau anu nih timbul. Ri, banyu ri. Kila ri kila. Lah kila ri kila. Ri. Terus ri. Sembarang ki kabeh ri ya. Kabeh ri ya gumen. Oh. Apa? Panas. Ri. Ri. Ri ning ngene. Yo. Bocah iki kimio. Bocah goblok. Sing arep lun. Iki ora apa-apa lho iki kok anu ngono. Aming piye lho, Bob? Ora lho ya, Bob. Iya. Ora. Ngapunten Pak Amir nggih. Pak Heru iki urusane. Niki kanca-kanca dolanan. Kanca-kanca ditamiti banyune ora sah bebek. Kae. Yo, percone. Kurang. Cek junta. Kene iki. Lho. Aja kuwi lho, Her randang kok umur lak kuwi kae. Lah iki isih lho. Kuwi cek ngono. Iki lho. Nah, yo kuwi Her. Wes Her. Oh, yo. Wah, wes Her, wes. Ayo langsung lukno. Bodho mangan kalem. Colokno Ci. Wis mapan tenan urung. Coloke wes. Jalan, Bob kene Bob. Colokno Ci. Ya, kepal arek. Pas kena. Lagi di rada suwi yo. Ora lek Wes. anu bentuk benaker.
Wis enak tenan. Ngumpul iku. Banyune entek ora ngono. Benci. Sopo lho paling ngenci? Balik. Halo, Nek. Nek watu. Yo, siap action. Tori Cistoker. Sabar yo nari Tori Cistoker. Tori ngono kan lho, Ron. Kowe nek jero tipi-tipi kek. Wah. Kalah. Kalah. Ya. Halo, Beb. Lama. Kene lho, Kluk. Tah mengapa? Saya tambah aku sentek lho. Enak. Omol ya.